Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun gesang sejarah ing padintenan purun tinuntun dening Yang Roh Suci roh ing kasunyatan. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi pangandika dalem Gusti Yesus ingkang ruwa panjang dumateng para murid ing Bojana Wekasan. Gusti Estu paring pitedah dumateng para murid dalem saderengipun Gusti nilar para murid lan Gusti paring panglipur bilih yen Gusti Yesus menika ing sakmangkih nilar para murid bakal katuntun dening Yang Roh Suci roh ing kasunyatan. Kersa dalem Gusti dumateng para murid cetha banget. Anggenipun para murid sujarah wonten ing alam donya menika tinarbuka dumateng tuntunaning Yang Roh Suci. Supados menapa para murid estu nampi panglipur wonten ing bungah susahing gesang lan anggenipun netepi menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem Gusti. Boten namung nampi panglipur, para murid ugi katuntun nemokaken kasunyatan kebenaran. Awit Yang Roh Suci ingkang kautus dening Gusti menika roh panglipur, roh kasunyatan. Sebab menapa? Para murid anggenipun nampi sabda dalem Gusti lan misteri manjalmaning Allah dados manungsa ing Gusti Yesus Kristus ing jaman semanten temtu dereng wetah durung 100%. Saperangan sabda dalem sampun dipun tampi nanging kathah misteri Allah ingkang dipun asta dening Gusti Yesus dereng katampi sacara sadar ing pribadinipun para murid. Kula panjenengan saged mirsani kados pundi ing Bojana Wekasan menika Petrus sing semangat banget pengin labuh marang Gusti ning menyangkal Gusti Yesus ngasih ping 3. Yudas Iskariot malah cidra. Para murid sanesipun rikala Gusti dicepeng ugi melajar. Nah menika ngetingalake bilih menapa kemawon ingkang sampun dipun paringaken Gusti Yesus dereng sedaya dipahami dening para murid. Lan ing sakmangke rikala Gusti Yesus seda lajeng wungu mulya makam kosong lan saperangan para murid nampi nugraha dikatingali Gusti Yesus sing wungu, saperangan lak nggih boten lajeng pracaya. Pangling dhisik kepara ya rikala dicritani para wanita malah do maido. Tuntunaning Yang Roh Suci dumateng para murid menika paring pitedah supados para murid sansaya paham, sansaya yakin sinten menika Gusti Yesus. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem
kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 16 ayat 12 ngantos dumugi gangsal 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, isih akeh prakara-prakara sing kudu dak kandhakake marang kowe, nanging saiki kowe durung bisa nampa. Samangsa panjenengane ya iku roh ing kasunyatan rawuh, kowe bakal dituntun mangerteni sakabehing kasunyatan. Jalaran panjenengane ora bakal ngandika apa-apa saka dirine pribadi, sing dingandikake mung sing wis kapireng. Lan panjenengane bakal maringi priksa kowe prakara-prakara sing bakal kelakon. Panjenengane bakal ngluhurake aku, jalaran panjenengane bakal ngandikake prakara-prakara kang tinampi saka aku. Kagungane ramaku ya duwekku, mula aku kandha panjenengane bakal ngandikake marang kowe apa kang tinampi saka aku. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus sampun ngendikaaken dumateng para murid bilih Roh Panglipur, Roh kasunyatan injih Hyang Roh Suci bakal kautus ngreksa lan nuntun para murid dalem. Awit rikala Gusti Yesus tasih sugeng lan mirsani para murid, pranyata para murid durung gaduk marang saking sabda lan prakara sing diparingake dening Gusti Yesus. Kula dados kemutan jaman biyen nggih. Jaman tasih SMP menika viral-virale meguru. Nah lajeng rikala meguru menika nek ngelmune sing diparingke dening guru menika ngluwihi kemampuane murid, yen dipeksake diparingke mengko dampake mboten sae. Murid sing nampa ngelmu kuwi mau bisa stres, bisa apes-apese ya dadi edan, merga urung siap nampa ning dipeksa nampa dadi weng. Mila Gusti Yesus ugi mboten meksa murid-murid dalem rikala wekdalipun sampun sansaya sekedhik ning pranyata para murid dereng mangerti. Mila Gusti ngutus Hyang Roh Suci ingkang ing sakmangkih bakal nuntun lan paring wisik dumateng para murid menggaing sedaya misteri prakara sing diasta dening Gusti Yesus kangge panebusaning donya, kangge kawilujenganipun donya, saengga para murid saged martosaken Injil, martosaken kabar kabungahan. Saking sabda dalem Gusti menika temtu para murid katimbalan supados tinarbuka dumateng daya tuntunaning Hyang Roh Suci, lan para murid dikersakake supados ampun ngantos anggenipun dados rasul ingkang kautus martosaken Injil namung migunakaken daya kekuatanipun pribadi, keterampilane dhewe, kemampuane dhewe, utawi nggih latar belakang pendidikan sing pancen penting, sing pancen membantu, menolong, mendukung, ning ampun ngantos terus boten tinarbuka dumateng daya kuwasaning Hyang Roh Suci. Wonten ing pasamuan kemawon nggih Bapak Ibu, mbuh kuwi ning tingkat lingkungan, wilayah, stasi, paroki, kelompok kategorial, menika nggih penting. Ampun ngantos mung merga saking pintere wonge, wis pengalamane akeh, keterampilane ya oke, latar belakang pendidikane jos,
terus dipilih dadi pengurus utawa dadi tim-tim kerja. Ning wonge ora tau sembayang, ora tau misa, ora tau siarah umpamane. Dados mung mligi migunakake kekuatan diri, ora tinarbuka marang Yang Roh Suci. Nah yen ngoten menika kula nate matur, mengko anane mung obor-obor blarak. Nang ngarepan wis semangat, ning saya suwe saya kendo ilang. Utawa saking semangate dilalah kecentok langsung ilang. Menika tandha yen boten migunakake kekuataning Yang Roh Suci. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.